Mergo aku gak tahu. Aku gak ngerti aku. Karena aku wis ora tau kokop-kokopan ngono kuwi. Bendino colpe aku. Bendino colpe ora tau kokop-kokopan. Rasane kokop-kokopan ngono kuwi lali aku. Wis lali rasane kokop-kokopan. Ngana tega. Ditakokne sing enek ae Pak Di, sing gak ono aja mok takokne. Aku wis lali. Nek aku kon edukasi tentang ijlik, ijlik sing penak ya opo, saya bisa, aku iso ngweki solusi. Tapi lek mau takok ndek dhuwur dileboni ngesor di kokop piye rasane saya nggak paham. Ya jelas lali lah wong tahun-tahunan kon ngiling-ngiling digawe opo kok glemen. Utek iki mek siji, ya. Utek iki mek siji, gunakanlah untuk memikirkan hari ini. Sing lalu dipikir iku lapo? Sing lalu ya biar berlalu, lapo dipikir. Kok nek aku Pak De yo emoh, kon mikir masa-masa kemarin lalu emoh. Masa terdahulu kon mikir emoh. Lah lapo sampean ngongkon ngiling-ngiling masa lalu gendeng ah. Wong masa saiki nyambut gawe keseleram kok kon mikir masa lalu. Masa sing ora dijalani lapo dipikir-pikir. Lek saya yo gak gelem aku. Aku karo sampean beda pemikiran Pak D. Jadi pemikiranku itu ndak sama seperti sampean ya. Yang aku jalani itu